Bapak Ibu Rinatan Paripurna, Lambang Jalan Sangkan Raya, Andi Janji, nanti sampai pakem, bahkan dengan Sokoya, minta agen, tambah, ringan sang bisnis kemudian alat-alat, menantar. Bergodo pangasta pusaka ingkang dipun pandegani pangarsa manggala lampah Kanjeng Raden Arya Temenggung Sugeng Prasetya SS MM ugi sampun dumugi sasana lumpanampi pusaka miwah Jamas pusaka. Mohon maaf, mungkin bisa dikeluh untuk menyikapi waktu yang semakin petang. Mohon maaf. Terkolo Toto upacara Jamas pusaka manggala lampah tumuju papan kang pinanci. Manggala bergodo siyaga paminta sraya donga puji sesanti. Allahumma sholli ala sayyidina Kanjeng Adipati ingkang Widoyo keparwa kalahaken bilih lampahipun bergodo kirapun ingkang angasta pusaka angge cilik pita songsong gurulung kalah tumbak tukonomo saha pamong among geni ugi bromo geni sampun kalapan alamipun pusaka saged dipun jawati mekaten atur kawula Matur sembah nuwun tindak Andika Pusaka songsong tunggul wulung, pusaka anggen cindhe puspita, pusaka tumbak tunggul naga ingkang keparingan nganti tumuju sasana Jamas. Kasepuhan kasuwun tumuju sasana Jamas.
Camas Pusaka Kapintal Angking Cindi Puspito kepareng Pusno Katamdi BLT Bupati Ponorogo Kanjeng Raden Ayu Acanis Diarita memayungi Lampeng Camas Pusaka ingkang katindakaken déning Kasebut. Ingkang sampun kajamasan saged kaaturaken miwah kaulungaken dumateng panampi pusaka. Bapak Kakes Panjen bisa menerangkan mungkin jadi puspito. Camas Pusaka kapitakan song-song tunggul ulun. Lagu jangkok sokolo sakadeping netro sakeplasing paket paripun. Tumunten dening ingkang panganti kaaturaken panampi pusaka. Saking bergoto panampi pusaka ingkang den pangarsani Panewu kita. Ingkang hanganti pusaka pamong among geni miwah pusaka Brahma geni saged kaaturaken dumateng panampi pusaka. Liripun boten kajamasan. Ingkang pungkasan tumbak tunggul nopo cinamasa. Diri Gomendak Kolo Sirno wahyuning kanugrahan katampi bumi reyok Ponorogo Maratin Kawula Sakadipaten Ponorogo. Jaya-jaya wijalanti lebur dening pangastuti. Purna kajamasan pusaka tumbak tunggul nopo kepareng katuraken panampi pusaka saking Kecamatan Kuta ingkang mekaten kapitaken Bregodo Camas Pusaka kundur ing papan sakawit. Akan miwah kabidalaken sinusul Putri Songgolangit ing wingking ira Bregodo pangasta pusaka saking Kecamatan Jrengen. BLT Bupati Ponorogo Kanjeng Raden Ayu Acanis Diarita kepareng saged nilaraken papan upa. Diarit mawon Mas. Diarit mawon. Satripun alit mawon. Yang kehilangan dompet menghadap ke depan panggung. Sekali lagi, yang merasa kehilangan dompet menghadap atau datang ke sumber suara depan panggung. Terima kasih. Monggo yang kehilangan dompet dipersilakan. Ayo balik dulu, balik dulu.
bujeng, kalbu kang kenceng, artinya hati yang kuat, tekad yang kuat, menyatu antara kawula Gusti, membawa keberkahan ketentraman bersama di bumi Riok Ponorogo. Pura pundukan rakyat, artinya selaku penguasa atau kawula berupa aspirasi yang sesuai dengan situasi dan kondisi didengar dan diperhatikan oleh para wakil rakyat, utamanya pemimpin rakyat. Bapak Ibu ingkang paripurna kaliyan acara sampun menika menika janji nganti sampun paten bahkan menapa nindakaken pangembang rengasan Gusti Kemadon ala-ala lumantar salat maghrib ingkang ingkang depan bagian nindakaken monggo sama-sama pinuju wonten papan pangibadahan nindakaken salat maghrib. Bumi kanggung wonten papan nyuwun pangapunten ing wisana bilih kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.